akhir ki badhe wonten kahanan ingkang boten ngremenaken, tapi boten usah bingung-bingung, monggo kita tetep nyuwun dhateng pengayomane Gusti Kang Maha Welas Asih. Rahayu Bapak. Nggih, rahayu. Iki terkait kali bencana Bapak. Nggih. Ya, terus dek wau ten Malang niku wonten kejadian banjir bandang. Nggih. Nek di pikir Bapak niku kesalahan ini menungso nggih alam niku napa Bapak. Ingkang angka kali kedai pripun Tony menyikapi kanan kados menika Bapak. Tanggapan Bapak kita monggo Bapak. Nggih. Nggih, ngapunten sadèrèngipun kula matur kata-kata. Monggo kita sareng-sareng mendel sekedap nyuwun keparing Gusti Kang Maha Suci supados pepanggihan kita menika pinaringan teguh ayu nir ing sambi kala. Matur nuwun. Para kadang-kadang wonten ing pundi mawon papanipun menika wonten pitakenan saking warga saking para kadang atawisipun setunggal ngingingi kahanan musibah ingkang nyolowedi panjen leres senoso niku teng bengawan napa teng samudra niki nggih nuwun sewu kula mboten ateges ngrumiyini keparingi Gusti kula namung saged matur kemawon para kadang-kadang mlikinipun warga SS teng pundi kemawon pados istirahat hati-hati enten napa mawon mboten usah kaget sing penting kita diparingi slamet nggih leres winginane niku kedadosan-kedadosan kados musibah ketinggalanipun sepele tapi niku nyolowedi niku mboten musibah murni ingkang kados ingkang sampun niku wonten kahanane kalih perputaran alam wonten hubungane kalih perputaran alam. Nah sedaya kala wau manusane kurang pratitis mboten saged ngimbangi kahanan alam. Ibarate roda berputar nek kita niki wayahe teng ngisor gak kedah mbutidaya terus pundi isane mboten teng ngisor niku saged kok diwiradati saged. Nah terus pundi carane miradati miradati nggih niki saged ngimbangi kahanan dadi kahanan ojo ditentang Pak nggih. Kahanan alam wah gingsir niku pasti alam niku wah gingsir tapi ojo dilawan kita mbudidaya menghindar saking kesalahan
menghindar saking kelemahan. Terus sakit-sakit kita kedah menghindari perputaran alam sing kira-kira badhe ngrugikaken. Caranipun kita kedah kukuh berpegang teguh dhateng keleresan. Mergo kahanan mubah musik kahanan niku mboten saged lepas kalih kahanan gaib. Mboten saged lepas kalih kahanan gaib. Sakniki napa-napa pun timbul pun siap siaga. Winginane niku mboten kanyono-nyono. Siang bawenter, sore mendung teko peweteng sareng angin. Oh, iya. Ya gak apa-apa, sing penting wargaku kudu selamat. Nggih. Monggo kita saged mawas diri saestu. Lah, musibah ingkang dados dumados winginane niku pratandha wonten owah-owahan energi. Wonten owah-owahan energi. Nek mboten kulino sinau tentang energi gaib nggih. Semerep niku nggih bingung. Nah, carane ngerti urusan gaib nggih monggo sinau tentang gaib. Nah, manusa nek mboten percaya enten gaib berarti mboten percaya nek enten Gusti. Gusti niku sipate gaib. Sinten ingkang saged nampi menawi sinten kemawon ingkang dipun paringi kemurahan saged nampi dawuhing gaib nggih ngertos, tapi mboten sok tiyang nggih, mboten sok tiyang. Jane ngeten iki nek ditangleti mboten kula jawab kula nggih salah. Tapi nek kula jawab blak-blakan, sing kula kuwatiraken kula niki nang diarani pamer. Nggih, sedaya niku enten imbase, Pak nggih. Enten imbase. Nek kula matur saestu padahal kula niki ngomong ngaturaken apa estene. Mungkin nang diarani napa nggih. Lah niki nek kula ditangleti mboten kula kandhakaken sing sak beneri. Kulo lambih kleru. Wong kulo niki nggih budidaya, piye carane tetep dadi wong bener. Lah nek kulo mboten ngomong sing bener, kulo kados pundi? Nah, sinaune terus pundi? Sinaune ayo berangkat saka pikiran sing bener. Lan wani ngucapno apa sing bener. Dilambari laku ya sing bener. Nggih. Nggih. Kawontenan menika sampun nedahaken bilih ing wansi mangke. Akhir iki badhe wonten kahanan ingkang boten ngremenaken, tapi boten usah bingung-bingung. Monggo kita tetep nyuwun dhateng pengayomane Gusti Kang Maha Welas Asih. Nggih. Nek nyuwun diasi kasih Gusti nggih nyuwun. Dhateng Gusti Kang Maha Asih. Nek pengin duwe tumindak suci nggih nyuwun. Dhateng Gusti Kang Maha Suci. Mumpun tanggap nggih, mumpun tanggap. Ingkang ngagem tiga mesti mumpun tanggap nggih. Nggih.
ngaoso teng pangayat niku sami tartamtu kemawon pasti wonten ingkang boten sami. Tartu wonten ingkang boten sami. Soale napa nggih? Siji desa mawa cara, siji tiyang natane nggih siji. Kula sak saged-saged kula kok pilih wonten ingkang nderek sinau monggo. Nggih mboten kula kurang-kurangi, nggih mboten kula luwi-luwi, sedaya sami kok. Sedaya kula aturi sami. Namung kula mboten tawa mergi sipatipun dateng ajaran SS menika mboten wonten istilah ngajak, mboten wonten istilah nolak. Wis ngerti ya ruwo nek gak melu ya ben ora usah diajak. Panjenengan sinau ngeten iki mboten gampang. Panjenengan angel abot. Nah, gaib niku mboten kena dituku nganggo duit. Gaib niku pitukane nggih namung laku. Nggih. Leres menika dados wonten pitakenan winginane wonten kahanan napa musibah ingkang dumadi wonten ing tlatah Bandung kula. Tanah Jawi isih kidul. Wilayah Malang lha nggih niku wonten ada-ada punan. Nah, mugi-mugi senasa dados putih kemawon mligini pun warga SS umumipun tiyang Jawi ingkang tanah Jawi mugi-mugi dipun paringi slamet. Amargi niki mpun wansine nitik sing duwe tekean. Wayahe ngunduh sing duwe tanduran. Nggih ngaten.